Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Ngarsanipun para punden bin sepuh sesepuh yang pantas kinabekten. Ngarsanipun para alim, ulama, para ustad, saustazah ingkang pantes kinamulyan dening Allah Subhanahu wa taala. Ngarsanipun para rawuh kakung sumala putri ingkang pantes kinurmatan. Ing mriki mugi keparengan kala matur sawetawis wonten ngarsa senandika sami. Hananging saderengipun kula matur ngaturaken menapa ingkang dados hak kawigatos ing antara kawula sakmangke. Langkung rumiyin kula mawantu-wantu Agung Samudra pangaksami awit panjenengan tetembe lelenggan kanthi eca sekeca kapeksa kula sigeg punapa ingkang dados hak kamardikan panjenengan. Ngarsanipun para rawuh, sumangga kita rasaken puji syukur dening Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun mbabar rahmat hidayah saha inayahipun katitik ing siang menika kula panjenengan saged makembal ing mriki kanthi boten wonten alangan satunggaling menapa-menapa. Mboten kusperugi sholawat salam kita khususaken dumateng junjungan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita tenggo munggah syafaat-syafaatipun wiwit ing donya gesang dumugi ing yaumul kiamah saangge. Amin ya rabbal alamin. Mboten kuspenugi kula sarenjang ngaturaken panuwun dumateng panjenenganipun Bapak Suli mandhapipun keluarga ingkang sampun nglenggaraken papan saha panggenan kadamel acara pengajian rutin tiap dinten Jumat kanthi boten wonten alangan satunggaling menapa-menapa. Ngarsanipun para punden kene sepuh sagunging para lenggah gandengan wekdal namung singkat sumangga adicara ing siang menika kita bikak sesarengan katewasan basmalah sepindah kawula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Mekaten so mekanten adicara pambuka sampun paripurna nganci adicara ingkang angka kalih inggih wacan surat Yasin kalajengaken surat Ikhlas zikir saha tahlil ingkang kapimpin Bapak Jumar. Dumateng Bapak Jumar wekdal saha panggenan kula aturaken sumangga nuwun. Mekaten saha semanten adicara pangaosan surat Yasin kalajengaken surat Ikhlas zikir saha tahlil sampun paripurna nganci adicara salajengipun inggih wacan selawat al berjanji ingkang kapimpin dumateng Mas Wahyudi wedal saha panggenan kula aturaken sumangga nuwun. Mekaten saha semanten adicara pangaosan selawat al berjanji sampun paripurna nganci adicara salajengipun nunjih ceramah saking Kiai Ustadz Muhammad Salisul Ansori kalajengaken doa lan panutup
Wedal coba genan pelaturaken sumangga nuwun. Mekaten saos manten. Adicara sampun paripurna. Mbok bilih anggen kula matur wiwit purwa madya ing wusananing atur kawula kathah kalepatan kula mawantu-wantu agung Sih Samudra Pangsami. Billahi taufik wal hidayah waridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.